sesawangan. Ayo para kanca, aja padha dolan. Luwe becik kowe golek sandang pangan. Yeah.
kepiye kok karepe sing ngandani malah diguyu wani tenan pole tuturi ngece banget pan kowe wani wani ngece kita nono sesok sore yen wis ngerti kula niki sinten kula niki sinten.
esok-esok tengah tengo. Tengah tengo ono ebo ngenteni bakul ketuk lakae bakul ketuk tak celuk montah mantuk jebule bakul genuk iling jaman secilik yen ana tanda ngetutake ling iling iling jaman secilik yen ana tanda nirokake iling senake barang wis gedhe kari isine yen eling pola ku dhewe ku panjur guyu karepe dhewe yen eling pola labune kari isine yen eling pola ku dhewe ku panjur guyu karepe dhewe yen eling pola labune nane koyo wewe hey jarene jaman samangke ngakune putri tenggede joget mungi sorta linggo
jebule mrono mrene hey anake diklelerake bojone diklewake bojone diklewake. Thank you.
dan dewe-dewe. Melaku-melaku ngalor nyucul bebarengan, awak apes tuku karcis kecompetan, awak apes tuku karcis kecompetan. Dialah Kotrino Kosari, he wolo wala wol jenang kandul, he dolan nawan-nawan telok manten, he diten nonom besok gede dadi opo, he dang baku enak baku sedang, he dang klok ekla engklok dadi godok, he godok pinggir kali karo rokok, he koki bengak bengok tuku rokok. Rialah koti ngoku
bocah lah.